Aisyah, aku ki pek salat Aisyah, ana selambu nang ngarepe kamarmu. Maksudnya omahmu kamare. Yo ngarepe kamarmu iki lho ya rekno, garai ganggu salatku. Selambu kok apik ngene, kleber-kleber, ana warnane, ana kembange, ana apane. Pokoke selambune menarik. Makanya niki damel dasar nek jenengan salat ampun ngantos mbeto klambi sing terlalu apik. Sakno sing nguri. Mu sampean digedolaki klambi apa ya? Merek apa iki? Nah, sing nguri. Goleki merek e. Ruko lah, ruko niki apik-apikan. Cah, ruko niki sakniki mboten putih tok, ya abu-abu, ya biru, ya kuning, abang lengkap. Lah niku sing garai sing wingking mboten khusuk. Jenengan khusuk. Wah, Allahu Akbar khusuk. Sing wingking maca iki merek apa ya? Oh, Danis. Lah niku. Niki Kanjeng Nabi nggih nglarang Siti Aisyah, coplokan utawa tutupono selambumu iku. Selambune terlalu apik, garai ganggu salatku. Kanjeng Nabi niki keganggu salate. Jamane kula panjenengan, wah, gak karu-karuan. Khusyuk pas takbir tok. Pas takbir khusyuk, Allahu Akbar khusyuk. Takbir barang mari bar temenan khusyuke. Yo eling macam-macam. Yo eling HP ini gurung dicas. Kadang imam iku. Nggih. Jalan suwen. Ah niku bahaya niku. Imam niku kula teng masjid niki sik sodok mending, Pak. Kula kadang teng masjid beberapa nggih, mboten kula sebutaken masjid. Niku wonten sing didawat nggih enak suarane Pak. Tapi kan tidak semua orang niku waktunya longgar. Kadang jamaah iku nyempat-nyempatno.